Nyapih bayi supaya mari ngemik. Kuwi termasuk penggayane dukun suwuk, Lur. Dadine dukun suwuk ki ya nyuwuk bayi barang supaya mari ngemik, amprih mari ngemik piye. Kae Mbah Bejo kuwi suwuke nggih pas among-amonge kaya disuwuk bareng di ndoke kon mangan. Dadine bareng ngono ya wis ora leh ngemik, biasane bocahe kejeret sedira nangis sedira bareng wis lali mike. Dadine penggayane dukun suwuk ki ya nyuwuk nyapih bayi barang, ya sosok nyuwuk bayi nangis lek rewel bengi barang disuwuk lek wong Jawa ki. Golekne dukun anu, Mbah, anake lek bengi nangis ae mboten nurokne disuwuk. Biasane sok diganggu barang-barang sing ora ketara. Ngono kuwi. Kan ya enek to bocah lek bengi nangis ora nurokne kae. Wong Jawa ya gur disuwuk ngono. Kok sosok kena sawan. Loro bocah kok bar apa dolanan loro awake kok panas golekne dukun disuwukne ya mari ya wong Jawa terek ya bahasane iki lintas dimensi iso omong-omongan karo barang ra ketara barang dijak jagongan cara anu bangsa alus iki dijak jagongan ya kuwi senine wong Jawa nang kono kuwi lur. Adine dukun suwuk iki cara apa jenenge jaman biyen ya termasuk dadi anu lur apa jujukane wong-wong. Jujukane ya wis rono nyuwuk lara untu barang ngono kuwi. Ya nyuwuk ki rono dukun suwuk sing disuwuk ya bayi barang ngono kuwi lho. Wis lek dulur-dulur pengen njupuk manfaatne ilmune Abah Guru Jawi sampean WA nang nomor 085 736 381 399 lan sejatine lur sepisan maneh Abah ki ora iso apa-apa tur ora duwe apa-apa sak delema ngenyangi dititipi ngilmune pangeran nyebar manfaat muga-muga ilmune Abah Guru ki iso manfaat kanggo dulur-dulur sing butuhne lan diwehi judul lah kabeh mau Abah Guru ki ora iso apa-apa sejatine ya gur ngamalne ngilmu titipane pangeran mbok menawa manfaat lah sing iso ngabulne kabeh mau pangeran sejatine. Wis muga-muga manfaat lur.